Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatan wassalaman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah Rasulillah. Ken ngersanipun poro kiai, poro sesepuh, binisepuh, utaminipun putra-putra wayah Romo Kiai Abdul Wahid, zuriyah Romo Kiai Dahlan, zuriyah Romo Kiai Idris, sedoyo ingkang rawuh, mugi-mugi barokah sedoyo, diparingi wilujeng sedoyo, diparingi ibadahipun jembar sedoyo, ilmunipun jembar, rezekine jembar, diparingi sehat, diparingi husnul khotimah. Nderekaken hormat dhateng para ulama, para habaib, para kiai, kawula kemutan bilih wonten setunggalipun dawuh min barokatil ilmi ayyun sabal ilmu ila qailihi, tanda-tanda ilmu menika barokah, tanda-tanda pengetahuan menika barokah, nek nyampe no ilmu, nek nerang no ilmu, dikandak no sopo sing dawu, niku barokah. Ojo koyok-koyok dawe sampeyan dewe, kandak no sing dawu yai niki, kandak no sing dawu ulama niki, kandak no sing dawuh habib niki, kandak no niku tanda barokai ilmu. Min barokatil ilmi ayyun sabal ilmi, pinter ngaji nyaingi kiai, maneni kiai, sae putih budo boten sakit ngaji, tapi suhbatul ulama, derekno poro ulama, suhbatul sadah, derekno poro sadat, suhbatul ahbab, derekno poro habaib, nek boten sakit ngaji niku sae, ketimbang sakit ngaji nek nyombongi poro ulama, nyombongi poro habaib. Rumiyin Syekh Abdul Qadir Al-Jilani disebutaken kali Ibnu Hajar Al-Haytami tenggene kitab Fatawa Hadisiyah, Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dawuh, Syekh Abdul Qadir niku gadah kanca luweh alim. Cara ngalime ngoten Syekh Abdul Qadir kalah. Naminipun Ibnu Sakho. Sinten? Ibnu Sakho mondok bareng kali Syekh Abdul Qadir. Padahal Syekh Abdul Qadir niku Sultanul Aulia, rajane wali. Niku jaman mondok kalah alim karo Ibnu Sakho.
siji dina sowan dateng wali. Wali sing dikatane Ghaus. Al-Ghaus fi istilahi sufia fi asrin wahid, setunggal. Dados wali Ghaus niku sak angkatan namung setunggal. Setunggal kapundhut ganti wali meneh, Ghaus. Maknane Ghaus penolong, ana wali tingkat tinggi. Julukane wali Ghaus. Sowan Syekh Abdul Qadir sowan, kalau Ibnu Saqqa sowan. Bareng sowan niate beda-beda. Syekh Abdul Qadir, aku sowan niat golek barokah. Yai, kula sowan panjenengan ngalap barokah panjenengan. Ibnu Saqqa benten melih. Syekh Abdul Qadir niate sowan apa? Golek barokah. Niku Syekh Abdul Qadir ditebak, kowe engko bakale dadi raja wali. Syekh Abdul Qadir jeneng terkenal. Mau ditebak kali ulama sing disowani, kowe bakale iki sikilmu ning gulune wali-wali. Dramaanmu ning gone gulune wali-wali. Lah sing Ibnu Saqqa mboten. So aku sowan kepengin jajal wali iki ngalim apa ora. Benten tujuan. Aku sowan kepengin jajal iki wong terkenal wali tapi alim apa ora. Lho lak mboten sae jajal ngoten iki. Akhire kiai niku dawuh, Ibnu Saqqa, ning bathukmu ana tulisan kafir. Ibnu Saqqa, ning bathukmu ana tulisan kafir. Niki Ibnu Saqqa luweh alim ketimbang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dibedhek karo wali Ghaus, bathukmu ana tulisan kafir. Akhirnya kondur boyong dados ulama, akhirnya murtad. Murtad dados Nasrani. Paling alim angkatannya Syekh Abdul Qadir Jailani, murtad dados napa Nasrani. Kranten napa? Kempal ulama tujuane jajal alime ulama. Mula nek sowan kiai ora usah jajal-jajal alime. Selfie jaluk donga ngentekno jajan wis cukup. Selfie jaluk donga jajane entekno wis cukup. Lodongi buka mulai malah barokah. Niku suhbatul ulama ngancani poro ulama. Niku nomor kali tanda barokah. Nomor tiga, tanda barokah ngalap ilmune ulama, al-iqtida nopo bisunani salafis saleh, ngetutno nopo-nopo ingkang dados lelampahanipun ulama rumiyin sing sae-sae. Al-iqtida bisunani salafis saleh, ngetutno nopo-nopo sing dados lampahe ulama rumiyin. Ulama rumiyin niku Masya Allah boten nate ngrasani wong. Mula sampeyan kula nek dadi kiai aja ngrasani wong ya. Haram mughalladah. Ora trimo najis mughalladah. Haram mughalladah bono ora kata-kata iku. Harame nemen. Nek wong awam iku haram, nek kiai luwih haram. Sebab napa ulama biyen niku mboten wonten rasa-rasa. Nomor kali ngetutno sunai ulama salaf. Ulama salaf niku nek dungane mandi niku kepengin gak terkenal mandi. Niku ulama salaf.
Kulo nate ngaji dungo-dungone ulama sing mandi. Niku gak diketokno mandine. Dadi ana wong njaluk donga, gak didongani. Bareng wonge mire lagi didongani. Ben gak terkenal mandi. Cobi ngoten. Gak koyo sampean kulo. Donga ora mandi, pasang iklan. Lagi nggih. Kita niki donga gak bate omendi pasang iklan. Ulama biyen niku mboten dongane mandi, ya apa gak terkenal mandi. Imam Ahmad bin Hanbal, wonten tiyang anake ilang. Ngoten kuwi ndongakno tiyange matur wonge mulih lagi didongakno. Soale mandi to. Gran sediru anake teko. Barokahe dongane sapa Ahmad bin Hanbal. Tapi gak terkenal Ahmad bin Hanbal sing nyebabno anake teko. Gak koyo sampeyan kula. Dongani calon iki calon iki. Iku lak koyok mandi mandi. Dongani niki dongani niki. Niku nek ulama biyen mboten. Al iktida bisunani salafis saleh. Ngetotno sunai salafis saleh. Nah pun tiga. Nomor sekawan barokah nih. Barokah ulama. Sing paling angil niku ngamalaken man tawadhu'a rafa'ahu Allah. Nek tawadhu diangkat derajate kali Allah. Nek sombong dijatuhno Gusti Allah. Wong sugih sombong kuwi aja. Apa nek wong gak duwe sombong. Luweh nemen. Wong pinter sombong aja, apa meneh wong bodho sombong. Tawadhu niku tanda barokah ulama. Kula maca di kitab Al-Ittishal Bima'anil Yaqin karya As-Sayyid Al-Habib Umar ibn Hafid Al-Mu'ammar. Kalau nyebut Al-Mu'ammar itu berarti Tasih Yuswa Habib Umar bin Hafid Yaman. Al-Mu'ammar mugi-mugi panjang panjang umur. Itu Al-Mu'ammar Habib Umar bin Hafid Yaman. Itu ngarang kitab namanya pun Al-Ittishal Bima'anil Yaqin. Nerangno tentang keyakinan sampai khilafah. Kalau maca kula ulangno. Sen kula ulang tiga. Kulo ulangno anak kulo. Anak kulo medal SD, SD kelas 6, medal SD setahun, medal SD kali tahun. Kulo ulang kitab Al-Ittishal Bima'anil Yaqin khatam. Alhamdulillah khatam. Awalan wa akhiran. Awal sampai akhir kulo ulangno. Kulo ulang dhewean. Anak kulo tiga tak ulang dhewe. Kitabe Habib Umar bin Hafid. Ning riku diterangno. Siti Aisyah niku lak kuburane bapake lak kumpul Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sak komplek ting jero kamar niku ana kuburane Kanjeng Nabi karo bapake Siti Aisyah radhiyallahu anha inggih menika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Manusiawi pak. Eh bapak dikubur ning kono, bojoku Kanjeng Nabi ning kono, sok isih ana nggon, muga-muga aku dikubur ning kono. Pantes boten niku. Pantes jari Habib Umar. Sebab kumpul Kanjeng Nabi, kumpul Abu Bakar, sitok garwane, sitok bapake. Dilalah Sayyidina Umar badhe kapundhut njaluk izin Siti Aisyah. Aisyah, Sayyidina Umar nyuwun izin. Panggonan kosong niki, kuburan kosong badhe dinggeni Sayyidina Umar. Yo napa Siti Aisyah? Kranten menika Umar sing ngersakaken, monggo kula ngalah.
kula napa ngalah. Monggo akhiripun dinggi Sayyidina Umar. Pun nggih. Isih ana nggon kosong setunggal ngantos sakniki kita sih. Ngantos sakniki nggon kosong setunggal. Terus ning jero kamar kuburan Kanjeng Nabi niku Hujrah Syarifah. Niku ana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana Abu Bakar, ana Umar, isih kosong siji. Niku Aisyah mikir. Janjane iki isih kosong siji tak nggo aku pantes. Cuma nek tak nggo aku, engko bojone Kanjeng Nabi sing terkenal mu aku tok. Masya Allah, seperti yang dawuh Habib Umar bin Hafid. Engkau sing terkenal, sing disebut-sebut fi anha'il alam, seluruh dunia. Ono wong kunjungan di Madinah, ilingnya mau Siti Aisyah tak. Ka iling Khadijah, ka iling Hafsah, ka iling Saudah, ka iling Ummu Salamah radhiyallahu anhun, ka iling istri-istri Kanjeng Nabi sing liya. Engkau sing dihormati aku tok. Terus dipikir-pikir, niku jarine Habib Umar, niku kecerdasan tabiate Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah terus mikir, engkau nek aku dikubur ning kene, engkau liyane istrine Kanjeng Nabi ku gak terkenal. Sing disebut-sebutmu aku tok. Bekno gak sing terkenal aja aku tok. Aku ojo dikubur ning kene ngantos sak niki kosong. Insyaallah benjing akhir zaman dinggi kuburane Nabi Isa alaihi salam. Habib Umar dawuh, sok tempat sing kosong niku dinggi makame Nabi Isa alaihi salam. Dadi mudin todanan mboten saged niku. Terus saged nggih, mudin todanan terus mudin mudin iki terwalu betul sakit diriku. Okay. Insya Allah betul sakit diriku. Mungkin Nabi Isa alaihi salam dipanggil nanti diriku. Niki tawadu Siti Aisyah. Terangkat derajati. Mulia Siti Aisyah. Termasuk mubasyarat bil jannah. Saat menikah wonten kitab dua jilid. Rijal mubasyaruna bil jannah. Nisa mubasyarat bil jannah. Dua jilid. Rijal mubasyarun bil jannah, nisa mubasyarat bil jannah. Masya Allah. Binten wau, tawadu, nomor binten wau. Sekawan, nomor gangsal. Berkai para ulama biyeniku, Masya Allah, ulama biyeniku, sing angil ditiru, angil diteladani, angil dilestarekno. Niku ikhlasipun para ulama. Ikhlase para ulama. Masya Allah. Ulama biyen niku ikhlasan. Huruf dok ning Quran niku aqallul hurufil hijaiyah fil Quran harfud dok. Huruf dok niku huruf yang paling sithik di Quran. Pinten jumlah huruf dok di Quran? Mau nanti ngitung dari? Kulo riyen ngaos dihitung. 850. Mungkin hitung boleh ya? Coba ngitung duit tok. Huruf dok di Quran niku jumlahnya pinten? 850. Niki ikhlas. Kulo wong ikhlas iku kudu ikhlas Masya Allah. Termasuk podiume gak ana ngombeni iki kudu ikhlas. Aqallul huruf al-ijaiyah harfud dha. Huruf sing paling swithik ning Quran niku huruf napa? Dha. Niku nampung 850. Lintune kata-kata. Angqadha dhahrak. Suwun. Angqadha dhahrak geger. Wa asbagha 'alaikum ni'amahu dhahiratan wa batinah. Dhahirah wa batinah. Wal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batin. Dha. Niku teng Quran namung 50. Huruf dha.
wa zaru dhahiral ismi wa batinah wa asbahu alaikum ni'amahu dhahiratan wa batinah wal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batin. Niku jenengan lakoni sehat lahir batin, sugih lahir batin, kuat lahir batin. Mula wirite ulama biyen jaduk-jaduk telu niku. Wal awwalu wal akhiru wad dhahiru wal batin. Wa asbaghu alaikum ni'amahu dhahiratan wa batinah. Rezeki teko terus. Wa zaru dhahiral ismi wa batinah. Niku sedina diwaca ping 12.000. Huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Gusti Allah maha awal, maha akhir, maha dhahir, maha batin. Karena ini doa sing kita bakas dhahir, maha dhahir. Dhahire Gusti Allah napa? Masya Allah, ciptaane Allah ketok sedaya. Sing kita ketinggal diketinggalan Allah lho. Kita sedaya sing kita ditinggalno Allah. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah gawe kuwe lan gawe karyane kuwe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ya napa Gusti Allah Maha Dhahir. Nikmati Allah dhahir sangat. Dhahir sangat. Sampeyan nek kepengin nikmat dhahir. Duit karo donga sampeyan milih pundi? Anak sampeyan ning Jakarta ndongakno karo kirim duit milih ndi? Ndongakno gak kirim duit, kirim duit ora ndongakno, milih ndi? Iku wong-wong kok iso do seneng. Aku tahu takok wong wedok. Bu. Duwe-duwe lora-loro. Ambek ora duwe-duwe awake sehat, milih ndi? Lho kok ana wong wedok jawab teng kula, kula milih lora-loro duwe-duwe. Sebabe napa yo? Sebab nek wong lara duwe dhuwit dadi waras, nek wong ora duwe dhuwit sehat dadi lara. Iki wong ra sembah wong mbok ora ketik. Ojo ngono. Dhahir iki masyaallah, asmaul wa adh-dhahir iku sampeyan kula aja lali wal batin. Wal batin iku napa? Rahasia ilahi. Wal batin. Masya Allah, rahasia ilahi wal batin. Kulo kei contoh dohir batin. Nomor kali bon iki Allah maha dohir maha batin. Nomor kali tinggal no dosa lahir batin. Wazaru dohiral ismi wa batinah. Tinggal no dosa lahir batin. Nomor tiga, jaga pelihara nikmat-nikmat lahir batin. Wa asbaghu alaikum ni'amahu dhahiratan wa batinah. Iki telung ayat iku nek mbok cekeli tenanan, masyaallah rezeki lahir batin teko. Kekuatan lahir batin teko. Nebi dosa lahir batin. Wah, sempurna sangat. Iku diwiritake. Bakdo subuh ping pitu tiga ayat nggih, bakdo subuh ping pinten ping pitu. Putra-putra jenengan waca kula ni injing ngoten niku, kula selawat birul abna kula waca kula ni injing niku bakdo sadiringi subuh seringipun niku maose kula birul abna selawat bektine anak ning wong tuwa niku wonten selawate. Namanya pun solawat birul abna. Penting nih solawat supaya anak itu manut nih wong tuwa. Kulo kok golek nganu ji
solawat sing mertua lomo wonten mboten. Wah, golek-golek sing ora-ora. Solawat birul abna, solawat ya apa anak manut ning wong tuwa. Iku penting sangat. Wonten solawate. Diwaos. Rahasia ilahi. Kula kei contoh. Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah beliau menikah didugeni tiang Yahudi. Jenenge wong Yahudi us sampean bakas Israel. Dinten-dinten iki ya engko iki engko redal liya dina ya insyaallah ana neh. Wong jenenge Israel niku Yahudi kali Islam niku boten saged wawah. Wawahe niku hudnah. Hudnah niku damai namung tempo waktu. Sementara. Boten terus damai, boten ketingale boten saged. Sampai akhir zaman niku perang antara wong Yahudi karo wong Islam. Sak ngertos po teologi ini ngatuh. Tentu jenengan misalnya wonten hudnah. Hudnah niku gejatan senjata. Niku iki sekedap pinten tahun damai. Mungkin wonten beli. Cuma Gusti Allah jamin kullama auqadu naron lil harbi adfa'aha Allah. Setiap orang Yahudi menyalakan api peperangan akan dipadamkan oleh Allah. Jadi mungkin leren. Cuma destruktif. Wa yas'auna fil ardi fasada. Wong Yahudi niku merusak. Nek ngrusake tetep. Cuma perang berhenti, perang mungkin berhenti, boten-boten terus boten berhenti. Kullama auqadu naron lil harbi adfa'aha Allah. Setiap orang Yahudi menyalakan api perang, Allah akan pasti mematikan, memadamkan. Cuma wong Yahudi merusak terus. Boten sakit boten merusak wong niku tabiat. Wong Yahudi. Lah. Siti Aisyah niku ketekanan tamu wong Yahudi. Wong Yahudi niku sowan ning Kanjeng Nabi ndongakno elek. Nek ndongakno selamat assalamu alaika alaikum assalamu sin lam alif mim salam lagi lan wong Yahudi niki mboten lame dibuak maknane lame dibuak niku maknane niku karo dharma dharma nek diwalik apa lho dharma Dharma nak diwalik nopo? Nah, dongak no mati Kanjeng Nabi. Jadi wong Yahudi sowan ning Kanjeng Nabi, ketemu Kanjeng Nabi, lame dibuat. Assalam, assalamu alaik. Muga-muga kowe ndak mati. Lho Kanjeng Nabi diomongi ngono. Assalamu alaik. Niki nek wong gak pengalaman. Ora pengalaman bahasa Arab. Ora pengalaman istilah Yahudi. Istilah Yahudi assalamu alaik. Assalam. Boten assalamu alaik. Assalamu alaik muga-muga selamat. Nek assalamu alaik muga-muga dharma. Diwalik niki, lame dibuak. Kanjeng Nabi didongakno mati karo wong Yahudi ngucapi assalamu alaik. Muga-muga kowe ndak mati. Lame dibuak. Kanjeng Nabi juga greita juga boten. Siti Aisyah bilang, lho kok lame dibuak? Udah bawala Siti Aisyah. Alaikumussalam walakna waliki waliki tua baik kata harus dia lagi ya no boy wes kaji Nabi wes wong Yahudi berarti wong Yahudi nih bu sampean kudu paham niki wong Yahudi kaji Nabi dawuh malih sallallahu alaihi wasallam nek ono wong Islam si dhewean kepethuk wong Yahudi atik loro atik pira niku spontan refleks ingin membunuh orang mukmin.
niku hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek ana wong mukmin dhewean, tengok-tengok dhewean, kok ana wong Yahudi sempat sepi nyenyet, gak ana wong liya-liya, gak ana keramaian, tempatnya sunyi, sepi, kok ana wong Islam lewat dhewean. Refleks Yahudi ingin membunuhnya. Lha iku hadise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti potensi destruktif lan sentimental datang umat Islam niku asli. Asli niku. Pramila wonten niku hudnah, damai sementara. Cuma sing perlu dingerteni, benjing niku dina kiamat, badhe kiamat insyaallah. Sing dampingi Dajjal niku Yahudi. Sing dampingi mengawal Dajjal niku Yahudi, Pak. Bahaya, Pak Yahudi. Lah sampeyan kula niki ora ngerti dosa lahir batin. Ketoke anti Yahudi tapi senengane mayoni dagangane wong Yahudi. Sampeyan kula iki senengane mayoni dagangan wong Yahudi. Masya Allah, na'udzubillah min dari. Ojok lah, ojok seneng-seneng karut propaganda wong Yahudi. Utawa kemaksiatan Yahudi wonten aliran namanipun kali sing terkenal, Sitok Masuni, Sitok Sohyuni. Nek Masuni niku sekte Yahudi, ya apa wong liya rusak dheweke ora. Dadi dheweke nyebarno judi, tapi dheweke mau judi. Boten perlu judi. Dheweke nyebarno porno, kemaksiatan, pergaulan bebas, kiamake boten. Tapi merusak. Masuni. Nek Sohyuni niku Zionis. Nek Sohyuni niku Zionis, khusus jajah Palestina niku Sohyuni. Jadi perang niki Yahudi kali Palestina niki sing khususnya Sohyuni. Nek akhlak manusia rusak di seluruh penjuru dunia niku Masuni. Niku kelompok Yahudi Masuni. Dua kelompok ini berbahaya. Satu Masuni Yahudi, bukan Masumi loh, Masuni, pakai nun, pakai n ya, Masuni, kalian apa Sohyuni. Sampian kulo ojok melok mempropagandakan Masuni, melok maksiat, melok, masya Allah, sampian kulo. Ustad waya jamek ana kentong magrib ana adzan magrib kok ora ana masjid malah bianan. Gak pantes. Wong ana adzan ana jamaah. Jenenge ustad yo tetep kudu mlayu ana masjid jamaah. Kok malah bianan. Kentong magrib wis ana tempat wisata. Ngono mulangi yo madrasah diniyah. Yo gak pantes. Gak pantes. Akhlake kudu dijogo. Nggih. Akhlake dijogo. Wa zaru dhahiral ismi wa batinah. Subhanallah. Terakhir pidato aja suwe-suwe, makruh. Makruh pidato suwe-suwe iki. Terakhir wonten setunggalipun ulama naminipun Sahal bin Abdullah At-Tustari. Sahal bin Abdullah At-Tustari niku kula maca teng kitab Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya karya Abu Nu'aim Al-Asfahani. Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari menika eco sangat.
kiyambakipun niku nek kepengin susu niku kidang dugi teng daleme totok-totok. Kidang susu kidang dugi. Kewane dugi. Kepengin napa ngaten dugi? Masya Allah. Dadi Sahal bin Abdillah At-Tustari niku karomahipun sing dikersakno teng atine Masya Allah. Diceritakno teng Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya karya Abu Nu'aim Al-Asfahani. Kewan niku dudugi sing susu perah dugi niku nawani, kewane nawani. Totok-totok. Monggo cara jawane iki nek diucapno tapi dengan bahasa perilaku lisanul hal. Monggo kula niki wonten susune diperah diunjuk kondur. Sekeco. Niku Sahal bin tapi tirakate, Pak. Tirakate ngene iki, Pak. Sahal bin Abdillah niku duwe tangga. Duwe tangga, WC-ne ning dhuwur. WC-ne teng pundi? Teng dhuwur. Sapitange bocor. Nyebloki daleme Syekh Sahal. Sapi teng WC ini. Jadi sapi tengi tonggo, teng dhuwur, tonggo ini buatan Islam. Niku sapi tengi bocor. Gih. Bendinten niku nyebloki teng daleme Syekh Sahal. Tiange seni, netes teng daleme dikosek kali Syekh Sahal. Coro sampean ngamuk nopo marah. Duit tonggo kata ngotot pun jangan parani nopo tuh. Mungkin tuh kiambae buang hajat, qadha'il hajat, buang hajat. Tetoyo kotoran ini pun ceblok ting dalamnya Syekh Sahal diresiki. Tengah wengi nguyuh ceblok melih diresiki melih. Subuh subuh tetoyo kotor melih bendinten. Syekh Sahal tirakati ngaten. Sabar dilukai tonggo. Nah, si dinten tonggone niku tilik Syekh Sahal. Badhe kapundhut. Badhe kapundhut diundang kali Syekh Sahal. Rene ya, Rene sedilok Syekh Sahal badhe kapundhut. Bareng delok, lho. Kok kotor dalam Syekh Sahal? Lho, kok kotor yai? Saking putih kotoran iki. Iki tak kandhani ya mumpung aku urung mati. Nek aku ngono sabar, kok nek gendine aku nek gak sabar terus piye? Mumpung aku urung mati, iki kotoran ya ono ya ini komahmu. Duh. Buter ngertos yai. Pun pinten taun yai? Ya ono nek 30 taun. 30 taun apa 23 taun kok kesupen. Pokoke mung duwang. Wonge terus dingklok, Pak. Langsung masuk Islam. Langsung masuk Islam. Ngerti sabare Syekh Sahal ngosek kotorane tangga berpuluh-puluh tahun. Lho niku tirakate. Lho sampeyan nek kepengin duwe karomah ya ngono iku mau. Niku ikhlase para ulama. Masya Allah. Niku diceritakno kali Ad-Dhahabi. Sehingga ada kitab Siyaru A'lamin Nubala. Sehingga ada kitab Mizanul I'tidal. Okay? Ada kitab At-Tarikhul Kabir Fil Islam. Okay? Niku Ad-Dhahabi tinggal kitab Al-Kabair. Okay? Kumpulan dosa-dosa besar. Wonten cerita ini. Ini kitab Imam Ad-Dhahabi namanya pun Al-Kabair. Niku ikhlasipun para ulama. Mula ulama liyen barokah ageng. Sebab ini nama kekuatannya ikhlas luar biasa. Luar biasa. Wonten melih. Kulo maca teng kitab Tahdhibul Kamal lil Mizzi. Utai kitab Anwarul Masalik. Karyanipun As-Sayyid yang berdulpat Sayyid Muhammad Ibn Alawi Al-Maliki. Ila Marwiyati Malik. Namanya pun Anwarul Masalik. Menika kitab hadiah kula riyen saking Kiai Thohir Purworejo.
Kita pun Purworejo mondok teng Mekah teng Sayyid Muhammad sak deringe teng Sayyid Muhammad mondok teng bapak kula. Ah mondok ngirimi kitab niku. Teng bapak kula tasih mondok, kita pun tasih teng Mekah ngirimi kitab niku teng bapak kula pelajari. Imam Maliki, Pak. Niku gadah tamu, Pak. Kepengin ngaji. Ngaji hadis teng Imam Maliki. Imam Maliki kula nyuwun diulang hadis memaliki menengai grejei ngertos grejei tiyang seneng ilmu Imam Maliki kula kepengin ngaji hadis Imam Maliki gak disauri sebab wong ora patek sopan. Imam Maliki monggo diulang Imam Maliki kula nyuwun ilmu kok. Imam Maliki menengai iki mudin dijaja iki santri ndi ustaz ndi gitu. Imam Maliki kula nyuwun ngaji. Imam Maliki kesel. Wonge disabeti, Pak. Kali Imam Maliki suabeti. Soale ora sopan jaluk ngaji kok maksa-maksa. Tamu jaluk ngaji kok maksa-maksa. Disuabeti Imam Maliki ngantek dugi pimpin 16 atau 17. Akhire Imam Maliki jaluk sepuro. Aku sepuro ya salah ya. Selajan kowe koyo ngono mau. Tapi aku salah, kowe kok tak sabeti. Aku jaluk sepuro ya. Jari tamu nih, wonten syarate. Kula gelem nyepuro tapi wonten syarate. Syarate apa? Sabetan siji, hadis siji. Masya Allah, tiang biyen sabetan siji, hadis siji. Yo, wis saya tak ulang. Akhirnya diulang, dihitung. Maunya albetku pimpinan. Sementen Mbah Maliki, ya wis tak kei hadis jumlahe padha karo jumlahe disabet. Niku ikhlase wong biyen akhire dadi ulama. Dadi nek disabeti kiai niku njaluk ilmu, Pak. Sakniki kan langsung ham. Lagi nggih. Ham. Njaluk ilmu biyen. Masya Allah, wong biyen Pak niku ikhlase ulama biyen disabeti jaluke ilmu. Ya Allah, mugi-mugi asal barokah Mbah Idris, asal barokah Mbah Wahid, asal barokah Mbah Dahlan. Kula niku riyin sowan nate sowan ing daleme Yai Abdul Wahid Trowulo. Lan sering pepanggian kali Yai Abdul Wahid. Terakhir ing daleme Pak Yahya kunduran waktu kabundut Yai Abdul Wahid tasih rawuh takziah teng kunduran Pak Izi Yahya. Kula pas kliku takziah waktu niku tasih sakit rawuh takziah Yai Abdul Wahid teng niku emot kula ngaten aku tasih emot insyaallah mugi-mugi barokah sedaya nggih barokah terakhir kados biasane kula ninggali donga ya Allah cospleng ya Rahman ya Rahim apa dongane ya Allah cospleng ya Rahman ya Rahim nggih ya Allah cospleng ya Rahman ya Rahim aja mbok golek ini manakib gak ana lho iku budak mbok golek ini manakib gak ana lho iku ya. Ya Allah cospleng ya Rahman ya Rahim. Pun jenengan apa ae maca iki. Nek Imam Ghazali, Masya Allah Imam Ghazali kula cekeli saestu. Nek badhe dahar li ila fikration karo al ikhlas. Kula rutin. Agar badhe dahar Imam Ghazali loro kon milih. Nek wong bar mangan kepengin awak sehat, gak kena penyakit krono pakanan, sak jus. Duh, Imam Ghazali dawuh teng Ihya. Bar mangan sak jus. Lah nek mangan ping 8, 8 jus. Imam Ghazali bar mangan sak jus. Nek mboten sak jus li ila fikuration kalina qul huwallahu ahad. Enteng. Lah mula ana wong niku takok kula. Kula niku ngimami poso iki lho, ngimami maghrib. Jenengan anggere
sholat maghrib kok li ilafi kureshin karit mulua wahu akad itu. Kok niku terus saja? Aku berbuka soalnya. Soalnya apa bar? Berbuka. Imam Ghazali dawuh nek bar mangan niku surat Quraisy kare surat Al-Ikhlas. Niku nggih. Imam Ghazali kula cekelini. Nomor kali Imam Ghazali dawuh nek wong wedok ngamuk-ngamuk kupinge wacana adzan. Niku Imam Ghazali niku. Nek wong wedok ngamuk-ngamuk kupinge wacana napa? Adzan. Nah, saya wedok pinter balesi komat. Pancak no adzan nggih. Mugi-mugi barokah sedaya nggih. Nyuwun agung pangapunten. Kula mboten saged nderekaken ngantos purna. Janjanipun kula niki diundang mantenanipun Abdus Somad. Ustaz Abdus Somad. Abdus Somad niki mantenan nggih. Nah, mungkin siang Ustaz Abdus Somad itu kula diparingi undangan. Mantenan teng Gontor. Tapi kula mboten saged dugi-ugi keranten mantenan teng Sluke. Mantenan teng Rembang. Abdus Somad maringi kula undangan mungkin ini jam kalih teng Gontor. Tapi kula pun utusan wakil wau teng kene Gontor. Terus Abdus Somad kromo mungkin ini wali mahipun teng Gontor. Aku lo butuh sakit dugi dan mungkin butuh sakit dari akan atau sempurna nyuwun agungi pangapunten datang para habaib para kiai langkung-langkung putra-putra wayah zuriyah Mbah Idris, Mbah Dahlan, Mbah Abdul Wahid, Masya Allah, nyetak ulama memang boten gampil, katus nyetak sarjana, ye. Boten gampil, Pak. Nyetak ulama akhir zaman itu wong apal Quran kuata, tapi kita bingung ono hadis Kanjeng Nabi. Aksaru munafiqi ummati qurra'uha. Sok ben akhire paling akeh wong munafik ahli Quran. Lah dene wong. Satu sisi kita seneng. Wong ngapal Quran mboten kados sakniki katahe, Pak. Biyen juara wong ngapal Quran juara. Wong ngapal Quran sepuh-sepuh nggih mboten. Ingkang taun 80-an lagi nggih. Jenenge wong ngapal Quran iku wong sepuh-sepuh. Gak ono caci di apal Quran, canom jarang. Satu sisi bungah Pak wong ngapal Quran kuat. Tapi satu sisi Kanjeng Nabi kedah ngerti to hati-hati. Kanjeng Nabi kok dawuh akhir zaman aksaru munafiqi ummati qurauha. Aki-akiye wong munafiki umatku do ahli Quran. Mula mugi-mugi sing hafal Quran saged dijogo kali Qurane. Dados tiyang soleh sedaya nggih, dados tiyang soleh.